Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, nyuwun sehat panjang umur. Kula nyuwun wilujeng ten alam kubur. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, nyuwun berkah istiqomah. Kula nyuwun binjang pecah husnul khotimah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, kula nyuwun gesang mulya. Kula nyuwun benjang manggenten swarga. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Atus menaik kula nek cara bahasane lari-lari kula kalkulasi. Kula itang-itang mermet niku kepanggi. Kenapa wong susah, kenapa wong resah, kenapa wong bingung, amergi menapa? Keranten gadah pilihan. Kudu ngene, kudu ngono. Kula sampun matur kula wau apese ning jroning donya niku mboten iso milih. Nek misalipun kula gadah kanca mboten sing mboten sae, rasane nggih milih mbok kanca sing apik. Mbok ketemu kanca ki sing apik. Kok umpami gadah sederek mboten cocok, iki mboten sekeca ngaten dipun rasaken raosipun nggih. Ya Allah, mbok sedulur ki sing apik. Duwe mak kok ora penak, angge kembok yo. Nek umpamane saged wangsul ngono kepengin mak sing sae. Milih niki sing dadekke resah, sing dadekke susah, sing dadekke perkara niku milih. Nek wong niku pun mboten milih, kantun nampi mohon pilihaning Gusti Allah niku pun rampung kok urip niki. Nek saged resep sing paling gawe waras, resep sing paling gawe padange ati, padange perasaan, niku urip mboten sah milih. Wong niku nek mbamane gatuk atine ndek pengiran niku mengke direkake piyambak. Sing penting manut ngeten. Mengke mesti Gusti Allah niku maring. Napa kinten mentala ta nek misale Gusti Allah niku kok niyak-niyake gawe rekoso kawulane, gawe rekoso wong sing ngawulo lak mboten. Nggih, gek umpama lahir ketok rekoso ngoten mawon aslinipun batosipun mboten. Sanipun para jamaah sedaya ingkang kula hormati,
itu dateng sadibun para hufat ingkang samurawuh mugi berkah kangge sedaya mawon. Anggota TNI, anggota Polri ingkang tasih istiqomah gini pun dilakukan jamaah nyawos seremen datangnya di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya paringana berkah, manfaat donya atas jemput ngalam akhirah. Nyuwun pengestu donga. Mugi-mugi negari pinaringana tentrem. Masa badhe ngajengaken damel ingkang ageng wonten pilpres, wonten pilihan DPR. Namung mugi-mugi sedaya sami njagi ketentreman, kerukunan mugi-mugi pinaringana negari ini dados negari ingkang sae kangge ngulari sangu gesang wontening ngalam kelanggengan mangke. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, kathah malah iki kepetang sedaya tiyang ing gesang wonten ngalam donya menika raosipun kedah milih sing penak, milih sing iki, milih sing kae lan sak pinunggalanipun. Namun ya pesipun bila gesang wonten jagat niki estunipun mboten saged milih. Wontenipun kantun derek mau dateng pilihanipun Allah. Mila lajeng kedah betahaken iman ingkang saestu, sabar ingkang rinangkung, nrimo ingkang boten wonten wangenipun. Nembun kaya ngeten niki gesang nggih sekeca boten wonten awonipun napa mawon kawontenan ingkang dipunajengaken naliku kesan teng ngalam dunia niki. Atus menaik kulo nek coro bahasa nek lari-lari kulo kalkulasi kulo hitang-hitang meremet niku kepanggi kenopo wong susah, kenopo wong resah, kenopo wong bingung amergi menopo keranten gadah pilihan kudu ngene kudu ngono. Kula sampun matur kula apese ning jeneng donya niku mboten iso milih. Nek misalipun kula gadah kanca wonten sing mboten sae, rasane nggih milih mbok kanca sing ati. Mbok ketemu kanca ki sing kok umpami gadah sederek mboten cocok, ingin buatan sekecoh ngaten dipun rasakan, rausipun nggih
Ya Allah, mbok sedulur ki sing api. Duwe mak kok ora penak lagi ke mbok yo. Nek umpamane saged wangsul ngono kepengin mak sing sae. Milih niki sing dadekke resah, sing dadekke susah, sing dadekke perkara niku milih. Nek wong niku pun mboten milih, kantun nampi mohon pilihan yang Gusti Allah niku pun rampung kok urip niki. Kudu ngene, kudu ngono lan sak itu. Wonten lare yang pun drujukaken galing sepuhe Pak Yai nggih nyun pangestu lare badan daftar dados TNI tentara nggih mugi-mugi lampah nggih monggo niku mawon nggih pun ribet milih akhirnya ketampi ning mboten kertas ketompo ora niki nggih pun susah. Ora ketompo piye, ora ketompo piye. Sampunipun ketampi niku tesih sisah malih. Yen pangestu Pak Yai rasane mangke manggen penempatan niku manggen ngene panggenan sing caket mawon. Milih meneh. Ini dereng kelampahan niku pun bingung. Terus kula niku nate jaman semanten sira dialit radi sembrembeng raos manah kula niku mergi kula niku ora sik kok dadi anak kok ora tau beneran ora esuk ora sore ora awan ora bengi ugar mata melek niku sing kepireng teng kuping teng talingan niku simbok niku serengen mau nyeneni mau ngamuk lajeng kula niku ngantos mboten wangsul niki anu niki nyritake awake dhewe ben ora ana sing rumangsa pencemaran nama baik. Ngantos kula mboten wangsul wancinipun nedhi kula mboten wangsul wancinipun kula kedah salin rasukan niku mboten wangsul ajeng kula dipun ulari kali bapa kula niku kula pun kepanggen niku kula pun timbali lajeng pun dangu dijegokken napa ora bali kula nggih matur napa wonten niku ajeng bapa niku ngendika kalian kula ngaten. Iya mas, ane ngupinya mau neng dunia banyak norasa milih. Nek umpama neng biyen ki pengiran nari ngono ya, kue mesti neng milih mak sing ora senang. Ane umpama neng lemari ngiku, ya sekapak no ya, ugeri so manfaat take wai, noto hati nede. Nek noto wong iku ora iso, sing iso noto hati nede. Ning kono ana tembok, karepe meh mlumpat tembok, ora iso wong ana tembok. Ayo minggir. Anjen koyo ngene iki urip kok. Urip ora iso sak karepe dhewe kok. Mula yo penak orane yo gemantung ngelih nyetir adine dhewe iki. Wis ora ana perkara, ora ana apa-apa. Donya yo wis koyo ngono kuwi. Lah sing kudu di reh sing kudu di ego yo perasaane dhewe. Angger uger kabeh iku wis iso dirasakake kepenak ngono ora ana sing ora dadi sangunang akhirat kok. Lha niku batas kreatif bangun. Iya ya. Pendak-pendak badan ini, kalau agak ada pilihan, buat nanti kelampah.
pengen ning ngene ketemu ning ngono, pengen ning ngono ketemu ning ngene, mubeng banget. Iya ya, nek kaya ngene kita terus-terus ke prasaku ora tak uwahi, ayo kejeduk-jeduk terus nganti mutiar. Lha mugi-mugi mawon nggih kula njenengan sedaya niki ning donya mboten sah mikir donya niku duwah kaya karepe dhewe. Langit kudu owah kaya karepe dhewe, bumine owah kaya karepe dhewe, ning awake sing kudu diwahi ben ora mangklah karo kahanan sing ana. Meh udan meh terang, bumine meh bengkah, ya wis sak karepe wong duwe karep dhewe dhewe. Sing penting awake dhewe iso geger iso golek islah ngono rak ya mengko tekan gone Allahumma. Keranten apa wong kok gegeran? Ora ming wong e. Sampe negara geger mek negara. Lah apa? Mergo sing digegeri gak cocok, gak padha karo sing dikarepne. Semono uga sing digegeri mikire nggih ngoten. Sing geger iki ora padha karo karepe dhewe. Nah, nek mbon ngeten iki penak mungkin-mungkin mawon sedaya kang semerah mboten sah kedlarung le mikir jagat niki. Jagat niki apik sae nggih ditilar. Mboten sae nggih ditilar, mboten napa-napa sing kudu apik awake dhewe, sing kudu apik pikirane dhewe, sing kudu apik atine dhewe. Gusti Rasul dawuh, inna fi jasad ibni adama la mudghah. Gambilipun rembak. Ning jero ning menungso iku enek jenengane ati. Uger iku atine genah. Ayo saubahe kepenak, saubahe bener, saubahe apik. Ning nek atine ora genah. Ayo saubahe mesti ora genah, ora mung ora genah. Madharat yang awake dhewe malah dadi perkara ning wong liya, dadi kliliping jagat. Ila mboten wonten ngaos sing leres kejawi kudu dandani atine dhewe. Nek umpamane ana ritual napa ana cara napa ana donga napa ana japa napa ana mantra piye go gawe jagat iki kaya karepe dhewe ngoten nggih. Sekecok. Muga-muga jagate bumine gampang ditanduri. Muga-muga langite ana udan, muga-muga werna-werna. Ning kok sayangipun niku mboten. Nggone malaikat ngoten kok mireng ngoten ngeten. Karek manggon kakean cangkem. Kuring penak ora ning kene nggone dulungsuk ning akhirat nek panjenengan slamet uripmu. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah yuwun sehat panjang umur kula nyuwun wilujeng ten alam kubur ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah yuwun berkah istiqomah yang pecah husnul khatimah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah kula nyuwun gesang mulia
suwarga ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Nek umpamane wong milih ngoten nggih entuk milih milih dadi wong sugih bagus menangan ora ana wong nyatur saanane wong ngalem kabeh ora kurang sandang ora kurang pangan ora kurang panggonan ning dinggon becil karepe bilung niku badhe klampah namung saestu mboten wonten donya. Inna ashabal jannati. Pirang ning jot Yasin ya. Inna ashabal jannati. Sinten pirang? Sing rodo arang. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Niku ning swarga niku jan milih sembarang niku wonten. Milih pira mboten dibatesi. Nggih. Pengen gadah griya 10 mboten nyuwun 50 nggih nyuwun griya sing kamare niku 1000 nggih nindunya njaluk kamar loro rasane kudu nekuk geger nganti pegel meneh kaya pegawe nopo malih tentara nopo pengen gaji ni muda ni hujan le ngarep-ngarep nanti pensiun nura kelakon dunia ni ku nge diwulak walik nge sami mawon banten-banten kirangipun mung beno beda gone awen biyen niku jenenge wong maling niku awen biyen niku kecu niku awen biyen niku wong ala niku nggih wonten ning ngantek kiamat atas itu napa aja ngimpi nek nek donya dadi swarga. Iki jenenge urip ning donya kaya urip ning alas. Anane mu wong piye, piye, piye. Ngenteni nus dino nek umpama nek kowe sabar uga sing penting sangune aja ngantek kurang sesuk urip nang akhirat selamat mlebusu wah bila berawah jamaah niki pun buatan sagedine meh golek ten Al-Quran meh golek ten hadis-hadis si Kanjeng Nabi meh dawuh para ulama pun nggih ngeten iki sampean maca kitab tek telung lemari ketemu kepanggih nggih niki kami. Mangke kok umpama ning golek dukun ngantek 2000 nggih sami. Golek kiai ngantek 40 sami. Mila intine ning donya mboten enten wekdal kangge milih, mboten diparingi wekdal milih. Niki kedah pas karo pilihane Gusti Allah.
pengen milih mengkonek wis tekan swarga. Kula bejo kemayangan wong ning dunya ning mboten mikir dunya. Wong dunya ning mikir akhirat, mikir sesuk ning swarga. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati wadkhuli jannati. Bon ngeten niki penak diring ning kubur, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pun kandek ditapak itu malaikat seprene kasur pun ditebai, seprene pun dipasang, bantale resik, lampu nidurin pih mogoh laturi sari sing sekito binjing wungu mulai sampun kiamat lajeng mlebet swarga. Ya ini gitu yang nijan ning urip ning dunya niku senajan nggih pengin niki pengin swarga nek kok mboten saged nilar pengin kepenak ning dunya. Ya senajan memangkat gaji untuk ganjaran swarga ning ya ana ila-ila ayo de mangkat gaji. Biasanya memangkat gaji ku nek mulai ditambahi rezekine mulana donga wa tijaratan lan taburo Allahumma hajan mabruro wa sa'yan maskuro wa dzanban maghfuro wa tijaratan lan taburo. Uang mangkat gaji senajan bayar lanang wani niki insyaallah mangke kathah rezekine lho. Niki asline niku ya pengin swarga ning kok urung iso ninggal mikir cekakan. Uang maca selawat niku Gusti Rasul dawuh man sallallahu alaihi marrah uang sing ndongake aku sepisan Gusti Allah maringi 10. Ngono iku ya sik mikir iya. Diparingi sesuk untuk syafaat di Kanjeng Nabi, diparingi sesuk jejer di Kanjeng Nabi, ke Kanjeng Rasul dawuh bincing teng swarga niku uang sing paling cedak kali Kanjeng Nabi niku aksaruhum alaiya sholah uang sing paling akeh ndongake aku. Nggih pengen ning yo ora iso nglalekke le pengen jadi wong metu selawat ki selamat apa-apa yo entukan ya laris nanti dapur mungkin kakek aneh. Yang mau cek Quran, mau cek Quran niku sak huruf diganjar jemeneh ngantek kata lu mau niku ya sik mikir wong sing mau cek Quran niku sesuk diganjar gede karo pengiran. Ngono ki sik ana sing maca surat Fatihah lancar rezekine. Ngono mikir. Iya mikir meneh. Nggih. Ayo wong ya cedak ambek wong saleh. Muga-muga sesuk diparingi entuk berkah sak durunge kepatok ketemu Kanjeng Nabi teng akhirat niku kejaba Kanjeng Nabi paring syafaatul uzma tuwi tiyang sak donya sak jenengipun pinangi Kanjeng Nabi niku nggih saged mawon tiyang piantun soleh niku paring syafaat ning nggih ning ngono berkah muga-muga nuwun ya Allah. Mulungan tak duk liru rumah-rumah sana kumpul wong soleh bulu rauh soleh
yang malah tak-tak. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya wilujeng nggih. Nek saged resep sing paling gawe waras, resep sing paling gawe padhang ati, padhanging perasaan niku urip mboten sah milih. Wong niku nek mamane gathuk atine ndek pengiran niku mengke direkake piyambak. Sing penting manut ngeten. Mangke mesti Gusti Allah niku maring. Napa kinten mentala ta nek misale Gusti Allah niku kok niyak-niyake gawe rekoso kawulane gawe rekoso wong sing ngawula lak mboten. Nggih. Kek umpama lahiri ketok rekoso ngoten mawon aslinipun batasipun mboten. Mila Nabiullah Yusuf alaihi salam nalikane kedah milih antarane iki nerak larangane pangeran karo nerak kawontenan, akhire nggih ngendika Nabi Yusuf, as-sijnu ahabbu ilayya, wis aku dikum gak apa-apa, tapi aku nek kon melanggar pangeran aku gak iso. Nggih sekeca mawon Nabiullah Ibrahim alaihissalam kurang rekoso piye sing jenengane wong waras awak gagah teko meh diobong karo rajane geni wis jurup ning tengah lapangan kayu obong pun ditumpuk inggil pun mulak-mulak. Nabiullah Ibrahim nggih tenang mon. Perpekina malaikat Jibril meh ning di takon, ngerti kae. Aku meh diobong karo Namrud. Lah kok ora sambatan mek kula ah nek kuwe ora. Lapo? Kok mboten nyuwun teng pangeran, Gusti Allah pun wis pirsa. Lapo bingung. Wis ngene panjen kusung cita ada. Aku ora iman karo awakku, aku ora iman karo uripku. Aku mau ngiman atiku aja nanti pedot karo Gusti Allah. Niki malaikat Nabi Ibrahim niku pun nyaket kali geni, geni didhawuhi ning Gusti Allah, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ben ya demen. Jaman ini orang ngomong ngobong ngerang kaya kaya hati ini kobong dini. Allahumma mila mengkoh kurang jenengan sedaya ditoto diwingi hati ini ning dunia ini ku sekecoh jamannya dadi presiden dadi wong kere sing kere hure ndak dadah ndak ngumah bet kewar kawin golek aning golek mung golek rosok ambo golek tegesan nutis niku asli ini nggih sekedar nek ora dirasa ya wong atine niku mboten teng pengiran atine niku isik ning dunya mawon lah ini mboten den sekedar dadi presiden ya rekoso apa meneh dadi wong kene. Jadi wong waras meneng masane sik urung beneran apa meneng dadi wong loro. Mila Gusti Allah dawuh, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Nek pancen saged gitu, nek ati niku mun cedhak nek Gusti Allah niku. Mboten nenten sing mboten nyenengke kok. Kula niku tak baleni dongeng mawon. Riyen sesuk sering layaban dumugi Pemalang wonten makom wonten pesisir. Makomipun Mbah Syamsuddin wonten dusun Cilincing Pemalang. Mbah Syamsuddin putra Sunan Bayat.
tunggilipun Ki Ageng Pandanaran. Mereka kula pinanggih kali pianten ingkang nek dicara kaca lairing itu jan wong ora ora ana kanggone mboten wong napa larahan niku di dideleten gini kantong plastik ageng niku nyun nek mlampah kisah mboten niku ditaleni teng weteng ni larak-larahan iki lho iki lapun pinanggih kali iku lho wonten makom niku kula matur kali piyambak ingat namine Umar Mbah nyun pangestu matur lambung tangan Mbak Tani niku lajeng piyambakipun niku geduwet-geduwet niku ten gene kados dapur mboten godhog toya lajeng racik wedang kopi sing kula didamel kopi suguh ki kula nging mboten ngendikan mboten sanjang srokke sing kula nggih kula piye ngarang disuguhi lan mbatas lah ya wong kok urip koyo ngene kok ya tenang sementara aku mrene numpak mobil iku artine wong kepenak ning rasane sik gembrangsang sing ning kene ra ndi apa-apa kita uripe kepenak tenang sementara sing teko numpake mobil pakaiane sandangane apik ning kok atine sik ra tenang gembrangsang. Ngono jajal nek cara tak pikir tunggung kula batas piyambak. Kurang apa asline wong kok ora tenang. Wong karek ngecakke sing ngono ku ya kurang wektu kok. Isik kurang kae lan sak piturute. Mula nek ana wong kok ora benak uripe ya pancen salah e. Ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sregep ngibadah inadingan khusnul khatimah Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa antal ni'mal mu'min ning dunya niki sak wontenipun tiyang niki mbinjang sewang-sewangan lampah nek pun dumugi akhirat enek ning sing swarga enek sing ning neraka niki sik bareng ning donyane kumpul ya kadang tanggane kadang kancane kadang dulure kadang malah wong tuane kadang anake mila mboten sisa kula panjenengan sedaya mikir tiyang sanes engko ndak malah lendet-lendeti laku ning dhewe lek golek sangu kanggo kepenak nang akhirat. Kae ora sembayang kok ya penak bener. Kae ora ngaji kok ya waras. Aku ngaji ya ono ya ini ben biyek. Ora loro wae sing iki sing kuwi lan sak piturute ngantek ndek dadan tek ngomah tak nggo bayar rumah sakit ramari-mari. Dan ini gulek dungo, gulek berkaya kiai ya ono ya ini orang mari-mari gitu gitu jadi aja mikir wong liya wong sesuk nggone dewi-dewi kok nek soal nyawang tiang sanes sing kepenak uripe disawang moto ora ketang nerak larangan yang pangeran orang duwe agama bisa nggih kadang nggih niku mbenjing badhe sewang-sewangan lampah
penjelengan teng swarga sing niku den. Nek pun ngoten mangke penjet ya Allah alhamdulillah tujune ora melu wong kuwi. Rekoso ning donya niku nggak dados mergi dipun paringi pangapunten dening Allah. Inna minadzunubi dzunuban la yukaffiruha illal hammu fil ma'isah. Enek kathah dosa sing boten kelebur kejawi dipun paringi kanthi dipun paringi urip sing rekoso. Mila nek umpamane wong sing rekoso ning donya niki sesuk akhire mlebu swarga, tengpun teng swarga batas ya Allah Gusti, kok umpamane kula panjenengan paringi saged wangsul malih gesang teng donya, kula badhe nyuwun ning donya gesang sing lungkuk langkung rekoso timbangane rupiye. Kersanipun ning swarga luwih penak mulya Allahumma. Amin. Nggih, sampeyan dikambleng karo tangga ning mboten males atine nrimo sesuk ning swarga. Mesti mikir bahkan nek lek ngambleng kira-kira ping 8 ngono ya. Mugi-mugi mawon nggih. Sedaya panjen nembe dipun uji dening Gusti Allah sepira lek keket imane nang Allah, sepira lek duwe seneng mbek pangeran. Nek dunia sak isine mbah bucu, mbah anak, bondo lan sak piturute niku mboten penting mergo wis seneng mbek pangeran. Wong niku nek pun seneng mbek sering disenengi lak liyane mboten penting to. Nggih. Estu napa den? Nek umpamane sampean niku sik wadul karo simbok ning umpamane aku sanging dene letresno mbek awakmu, aku kok umpamane urip ning tengah lataran deka iki gak popo. Ngene wae. Ora ana apa-apa, sing penting wis ana mbek sing disenengi. Semanten tuh gitu yang niku nek bener-bener kali Gusti Allah niku liyane mboten enten sing nek cara bahasane mboten enten sing menarik. Nek pun sing paling sae niki pun kecepeng lah, sing mboten sae niku pun mboten kaki. Kenapa kudu digetuni? Kenapa kudu disusahi? Kenapa kudu digeloni? Wong wis entuk sing langkung sae. Bejo kemanyan wong sing atine kantil kemantil kalih Gusti Allah. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya ngantos niki benaripun wonten nyandun wa estri niku wali estri asmanipun nanti buatan lepat Robi'ah al-Adawiyah. Ya Allah Gusti, kok upamina kula niku panjenengan paringi pun kersakaken kula manggen teng neraka mboten apa. Ugur ingkang baken manah kula sampun ngantos pedhot anggen kula remen kali panjenengan. Pap. Namun saiki nggih, pripun umpanan nggih. Situasine kaya ngeten nggih. Mangkat ngaji. Wayahe bengi mulya bengi. Niku krasa mboten sekecos to. Wis kudu nunut-nunut tekan gone ranana kursi, glesot ning isor. Paling-paling ya ana wedang kopi secangkir niku ya nek umpan. Ora mboten enten penake pun. Ora ketan deng iki. Sing kudu dirasake ning ati niku mung Kanjeng Nabi. Saya ben tak takoni iki jajalane. Ana undake apa ora? Wingi mbek saiki, tahun wingi mbek saiki, wulan wingi kali saiki.
niki umpama iki umpama dadi aja di aja di aja di baitu wong umpama malam Jumat sing biasane mangkat ngaji ning kene ning ana undangan dugi ten pundi sing teng mriku nek misalipun dugi mangke badhe pun paringi arto kathah 10 juta mboten sakeh-akeh rasa miliaran 10 juta sampean mangkat ning ngiri pok mangkat nekan undangan alhamdulillah nggih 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 njenengan kowe iki sekolahe nunggak terus mugi-mugi mawon nggih boten kitun bincang nopo iman niki saya muda saya muda kowe nek wong niku mikir donya kok ora ono mboten enten telase wis niki pengin kae sing duwe kae pengin liyane lan sak piturute mboten nate dados tiyang sing ngetokke syukur nang pengiran anane mung gersah-gersuluh nangis mung nangisi urip ning donya. Lah kok iso ning akhirat rekoso kowe arep nangis mbek sapa? Nila idem-idemane wong urip sing ngatine anteng niku mung wau ayat sing kula waos. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Iku aja meraketang akhirnya kuburi kelep akhirnya meraketang kuburi kebruan wet betul apa? Lu ngalami pun benten pun mugi-mugi kalau penjenengan saya winujeng ya rasanya kaya orang mentolo nek umpamane pun kadang kempal kados dados tunggal kados wekdal ngaten niku kok wonten mbuh limo mbuh siji kok nyemplung neraka dhewe rasane kok kaya mboten mentolo mila ya Allah nyuwun mugi sedaya jamaah yang sembrono kok binjing saged pilujeng minggah suwanku Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah yuwun selamat kula niki tersuar ku binjang dere dawahkan dening ya syair takhayyar khalilan min fi alika innahum karinul fata fil qabri ma kana yafanu pun kanten milih mawon sesuk pengin dikancani sapa nalika ning kuburan mboten-mboten sing rencangi kejembung kejawi ngamalipun piyambak nalika gesang ten ngalan donya apa biyen tahu nulung tongku apa bien tahu lega ke wong tua apa bien nulung sedulur lan sak pinunggal niku niku kanduk narik mawon esa niki niku mbon toto-toto
sesuk kancane sapa niku nggih kudune wis iso dirasakke. Mila fa ing kunta masghulan bisai'in falatakun bighairil ladzi yardha bihi Allahu yasghalu. Kepengin dadi wong sing sibuk mboten nganggur nggih ngerjakne napa mawon sing diridani Gusti Allah. Kok nganggur malah nonggo terus ngrasani ya. Nganggur ya buka Quran dresak isane mbok tekan ngendi. Nganggur sembahyang sunah wuduhane mbok tasbih buka beliai dan sapi turut falayyashabal insana min ba'di mautihi ila qabrihi illa alladhi kana ya'malu. Betul-betul singkatanin tiang cak punipun pecah tengkubur kejami ngamali piyambak piyambak. Nek umpamane dikirimi donga niku nggih mung nambahi mak. Ya Allah, mula kula matur sak puluhan ning salika tesih gesang niki tesih langkung manpangat tinimbangane sesuk mbun pecah dikholi disembelihke sapi. Niki keuntungane langkung sedekah sak puluhan ning tasih gesang. Apa meneh sedekah mangan kanggo sedina, apa meneh kanggo seminggu, apa meneh nganti sedekah kanggo urip sewulan, apa meneh setahun. Masya Allah, mboten-mboten icalipun donya nek kanggo ngampal. Dunia niku nek ditasarepake kangge ibadah sak rupi-rupine mboten badhe ical. Sing ilang niku dunia sing kanggo nuruti senenge dhewe. Ora lawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Wonten cerios ingkang saestu leres. Namung kula mboten saged matur teng mriki. Mungkin nek kepanggih mohon sanes wekdal iki tak critani. Estune. Contone wong ngamal sing saestu mboten ical. Isbate umpamane sak puluhan sedekah orang kok sak puluhan sing ilang. Sak upah mon mboten ki mboten nenten sing ical. Saestu. Yang ngamal ibadah ngangge arto misalipun 1000 mboten badhe wonten sing ical raketang 1000 saes. Mila mumpung tesih gesang niki dimane-mane awake dhewe ora ana sing mikir awake dhewe sesuk sisuke malih kejawi awake piapa. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang semono rawuh mugi paringana manah ingkang sae. Sing saged damel teken lampah nuju dhateng swarga Allahumma amin. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Dewa dan
kedatosan ngeten dumin wonten tinggilipun bianten ingkang gesangipun gesangipun piyambakan dumin sakit nyambut damel mboten kita ngewang-ewang teng tanggine mbotenipun kinten sepuh lajeng mbun wuto mboten semerep napa-napa lajeng namung teng griya mawon kula niku setunggal wekdal semerep piyambak itu kaya sapa bejane kali tiyang oh anu niku la urip mbek sapa piyambakan duwe anak gajah nening di ing Jakarta ya tok ngirimi duit mboten wong kerjane iki serabutan eh lajeng kula duki ten kene piyang niku masyaallah ranten sarean niku turun-turun teng dene ambene kudamu mboten enten sing ngiringke mboten enten sing mlumake mboten enten sing linggih nggih mung gereng-gereng mone ngantos nggih geger niki niku sami nglonyom niku kulitipun kula tanglet kali piyambake larene nate ngirimi atun mboten mboten nggih Pak ya gege akhiripun kula kenggen kali rencang anu yo mangane dikirim ngantos nggih taunan nih siang sonten akhiripun pecah iya gumugo loro ne iso ndadekke di ngapura du sami Allahumma iki kathah kawontenan ingkang kados ngaten niku teng jagat iki sedaya namung kangge cara uji dhateng imanipun tiyang gesang mboten wonten sing lepat Gusti Allah damel sinten mawon gih Allah datusaken dunya niki leres datusaken dunya niki sae datusaken dunya niki kangge bancik munggah swarga ning yo kanggo bancik nyemplungne mugi-mugi sedaya ingkang sampun rawuh pinaringana wilujeng dunya akhirat aja mikir seneng urip ning dunya mergo seneng ora dititahke ning alam dunya golek olur wae seneng besok ning akhirat nek wis manggon ning swarga teng mriku niku pun mboten enten wong padu ra ono wong gegeran rukun ning dunya niku ora ana sing ora gegeran, negara gegeran. Kampung gegeran. Ning sekolah gegeran. Lho ning omah niku yo nek gegeran. Aku ndak ra ngerti aku. Ya padha ngerti aturane. Api epijet kok yo pripun nggih nggih yo wis pancen kaya ngene iki mulane aja golek penak urip ning alam donya urip kepenak di besok ning swarga ada para wali sing nang teng donyane niku mboten sekeca mboten nate gersah, mboten nate gersulah. Gus Yakub niku pamanipun Gus Dur. Niku nek disawang lair ngono, mboten enten sing nyawang sekecek. Nek mboten nate gersah, mboten nate gersulah. Yen nek dibredat kali sedereke dibetot teng rumah sakit teng Lawang, Malang. Mboten napa-napa. Ing mriku malah teng rumah sakit niku tirose niku
nimbali kali suster perawat-perawat nih. Dong ini. Badamun kempala cingjak marhabanan. Marhaban lian nurul aini. Marhaban jantal husaini. Marhaban ahla wa salam. Marhaban ya khairul da'i. Niku badan ingat lejeng pamitan. Aku melu waduh. Sing ikhlas anu yo ngladeni aku. Ajeng situ. Ya Allah yarhamku syakku. Kata ugi itu ngeliput. Tiang-tiang sing pun caket kalih Gusti Allah. Hati nimbun bening, hati nimbun resik. Mboten nate mikir dunya. Wong dunya iki dipikira ya padha wae. Ya dijungkir, diwalik, dilumahke, didekke, diturokke, dialangke, dijulke sami banget. Isane dunya ben sing penting niku gubancikan mawon munggahing atining pangeran teng dunya niki jermin sing saged bancikan munggah swarga. Allahumma nek pun koyok ngeten iki rasane kula nyawang jenengan sedaya niku pun ketinggal wajah-wajah swarga. Era kita ngene mulai roko maneh. Mugi-mugi mawon pinaringan awilujeng. Mula dilatih atine dhewe ora usah nyusahi dunya. Dunya niku termasuk bojo, termasuk anak, termasuk wong tua, termasuk bodoh. Ora usah disusahi. Ngeceh-ngeceh umur, ngeceh-ngeceh hati, ngeceh-ngeceh pikiran. Nek umpamane dong ati ora pati lega, nyedak no ati ning Kanjeng Nabi karo ndongake. Insyaallah inggal paringi tentrem Allahumma. Namun semanten nggih, mboten wonten awonipun menawi kula mujiaken dhateng sedaya ingkang sapa rawuh. Untuk yang menolak benten-benten nggih dereng sedaya kiyat gesang kados ngaten kula ingkang kula aturaken. Nggih, naminipun lare nggih. Kalang bocah, isih bocah cilik. Senajan wis jenggoten, senajan wis do putih rambuté ning jan atine isih bayi. Nggih, mboten napa-napa. Kula nyuwun nyujiaken dhateng Gusti Allah mugi-mugi sedaya sama rawuh sing gerah mugi inggal paringi inggal saras nggih sing rada susah mergo ditagih utang mugi-mugi pikantuk mergi halal nggih damel nyanta sing kepengin di griya mugi-mugi ngan pajak minggananipun wonten pianten ingkang dugi Pak Yai nggih. Nyuwun donga Pak Yai, kersanipun griya kula inggal pajeng. Niku ijazah dos pundi maos napa Pak Yai? Nggih, ijazah gampil. Didol murah. Ya wong rega 100 didol 300 terus didungani ya kemeng dungane. Insyaallah inggal pajeng. Jadi nek mboten mangke mboten kula sak mboten kepajeng lajeng mboten dadi sita kali bang lho. Kok enamen? Wong wae sampeyan kok bangsa nyita iki critane piye? Aku tak takon, tak laporne polisi bang ya. Ngeten Pak Yai, yen niku lak kula nyambut bang. Lah boreke niku sertifikat.
perjanjian niku nek kula mboten saged mangsulke niki gadane bang. Lho, berarti ya bener bange. Sing salah ki dapurmu. Wong nyatane ora iso mbayar kok. Nyong dipun Pak Yai kersanipun saged gadane kula malih. Lah ya piye carane wong sing ngenteke dhuwit kowe kok aku sing kon kangelan. Entuk duit bang mbok entekke dhewe. Terus sampean sambatan kula kudu entuk duit nggo nyaruke lah. Bathuk kula sing bolong nek kaya ngene iki. Lah mbok biyen ki nek entuk bang kuwi moro dhisik mrene nek dadi bagi-bagi ngene. Dadi kula entuk bagian nek melu rekoso ya ana wangune. Sampean sing penak kok kula sing rekoso. Wah, lan terus pripun bayi mbuh. Ya Allah. Guys, mboten apa kula pujekke mugi-mugi nggal pajeng nggih. Nggih. Muga-muga wong sakmene sugih kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.